Zaman saiki golek wejati wis angel pol. 50. Cilik-cilik kan sapa rak yo masuk. Oh ya asu kan nang kono ngeget-geti wong wae ya. Napa jane? Kayu pentel-pentel kok kono kok. Tukang wis ora gabet duit Pak Bos. Oh ya asu kowe ngenyak aku jenenge yo. Aku ndek ban gede banget ya apa sih ya ki? A5 rame gur 1 ta ya. Teman pura. Lah ya tenan to. Ayo dicek yuk. Ono 2 meter apa bote? Alah ya punjul-punjul ta ya Bos. Ayo dicek yuk. Kok ngapusi. Ora. Lah di Albasia sing kae apa priwe? Kudu kae Bos. Kiye wite iki lho. Iki. Oh ya asu nek kowe kok iki randu goblok. Lah gedene pol ngono ge blapak kowe iso dadi uki banget kok. Blabeke gawe terbelok kok gawe ngrukupi diapuran opo? Lah yo gelem ora Bos? Ora butuh-butuh wae. Wong duwene gur kuwi kok. Oh kono gawe blabeke gawe terbelok kok ngrukupi dapuranmu kuwi ya. Kena prank nih. Asik banget aku. Pandan cah asu kowe kok kerjane wong. Lek kira montore bedas iki. Awak kerjane balik. Kali ini aku puas toh ya. Bali ya. Aduh. Matane lah gembes, Cuk. Asu.